Suramarta jawab cangkingi siramu kabeh kowe. Wah, edan. Ambo Suramarta. Bajigur. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Aha. Wong loro digdaya tenan iki, Kok. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok yo penak banget.